Rojo korban untuk pertanyaan loro kriminal kabeh. Ya gara-gara korban urunan. Kan saat ini kan usun toh urunan 2 juta untuk sapi. Berarti nak 2 juta ping 7 untuk di 14 juta. Pertama takoane apik sesuk kurang ajar. Pak Bahak, yang tanya itu udah orang NU. Pak Bahak. Katanya kalau sapi satu itu disumpahi wong gitu. Itu kalau misalnya sapi limusin. Sapi limusin itu kan harganya 70 juta. Itu kalau urunan orang itu kan berat. Misalnya urunan wong 20, seanggap baik kuat lah. Sapi limusin itu baik wong 20. Sapi minggu kata saya. Terus dia mari tanya saya gara-gara saya guyon nih. Kalau orang nasional itu kan biasa, misalnya Ruhin istrinya kerja ngajar di SD Wonokromo, Ruhin ngajar di SD Kota Gede. Kan kalau orang nasional kan biasa. Yang tanya saya itu orang nasional, ya ada NU, ada Muhammadiyah orang nasional, tapi senang Islam itu. Ya Islam lah, pokoknya senang Islam. Terus artinya nanti kan istrinya Ruhin kan korban di SD Wonokromo sama pak cowok yang guru situ. Ruhin korban di Kota Gede sama guru-guru putri yang di Kota Gede. Nah, berarti kan bojom digodol uang. Makanya pertanyaan, kalau korban bareng itu resikonya itu kan kadang gue bojone uang. Mergo sing bagian sing urun itu kan enggak mahram. Ayo sing urunan siap. Bojone udah digomong. Lah kalau kita nanti taklot ya. Tengen kula sakniki ya ana kurban urunan sapi. Nek kula seneng wedhus. Karena kula rada egois dadi ben dhewe anak rada egois. Terus kamela korban urunan sapi mah. Lah piye kok mari tenan yo. Lah misale swargaku iku Januari. Swargamu cara apa Desember. Sapi ini ngenteni ku nek kesuwen. Lah nek wedhus aku misalnya swargaku Januari wis terbang wis. Lah nek wong pitu swargane tanggale beda-beda piye? Mosok swargaku bareng Ruhin. Ya kan ra mungkin kan cara teori kan. Misalnya mulai aku mau korban bareng Ruhin. Lah nak nganti di ono pengumuman malaikat Bahak masuk surga ditunda karena temannya masih di neraka. Repot. Lah ngamal lu rasa mikir ngono. Ngamal ya ikhlas ae. Sing kok pangeran ngature piye terserah. Lah nek mbok turuti buka bareng bojone wong. Lah masih padha lanange ana potensi enten-tenan karena kelas surganya masuknya beda-beda. Mosok swargane wong saleh mbek setengah saleh bareng, mosok terus sing saleh ngenteni 100 tahun mergo sing korban kancane cek ngerokok. Paham ya? Wes kira usah mikir ngono aku tak omongi. Tapi amun dadi penggalih lho ngene iki ra omongane wong nganggur ngoten mawon gitu. Cuma nak cara syariat kan apik wedhus. Timbang sapi sitok nggo wong pitu, apik wedhus sitok nggo wong sitok. Karena tadi bisa egois tadi. Kalau bisa dipanggil Januari ya terbang saja, ngapain ngenteni sing jatah masuk swarga napa? Desember. Iya nak Desember mesti tahun, nak kacek 100 tahun. Tapi ora usah pikir, ora usah dijero-jero napa ngamal yo ngamal wae. Lha kula ora tak senengi wong ngamal kok diperhitungno, ora usah ngono nak ngamal yo. Ngamal ae sembah kok pengiran carane piye. Wong sholat balik diparani tiang cuk. Ya tak takon ning dalan. Sesuk mikir nek ngamal sing ikhlas, engko pangeran gampang. Misalnya swargamu dhisik sing sitok jek ning neraka, wis sampai pangeran digekno kendaraan khusus wis liwat sing kok digenteni pangeran kan sugih. Kan gampang kan. Kok repot. Misalnya kok nak ngempak sapi kesuwen swargane sing wong alim hafal Quran ikhlas ya nganggo kilat wis. Mbok sapine pepek wis tak berangkat sik kan. Senengane kok repot. Wong swargane saleh-saleh kok numpak napa? Kilat. Suwen sapi ra tok-tok. Murah ngamal kok diperhitungno ngono. Sing jelas iku somben kejadian iki udah bojone digodol wong wis jelas kok nek diterus-terus rego korbane kok ora bareng. Rata-rata ibu-ibu bareng bapake gak. Ora mesti. Ana sing tepakno mbah tuwa ape mati korban gak gowo mbah tuwa. Repot mak wis ngamal ikhlas-ikhlas ae.
Mulane jari Imam Malik ning gone kitab Mizan Kubra, sebagian nyaratno pitu kudu ahlu baitin sing sak ahlul bait. Mergo tujuannya tadi ben gak gondol bojone. Wah. Tapi jari Imam Malik ora ahlu bait ora apa-apa sing kok ben diatur pengiran asline Imam Malik yo bingung juga deh. Ngomong ora mikir ngono to. Lah misale kayak kiai ning pondok terkenal khusyuk alim, ana wedok wayu korban. Terus sampai ning akhirat lho Pak Yai digo bojone perkara korbane bareng. Ora repot. Ning dunya ora tau go bojone wong malah ning akhirat. Kasus ora kula kasus. Saiki wong do engkek mau korban kula teng narukan nggih sering dibantai tiyang. Gus sakniki niku mboten tren kobang wedhus perkarane do wedi darah tinggi. Memang sekarang sokono bakasan mau kolesterol, darah tinggi macam-macam wong engkek. Di darah tinggi korban pitik. Kan rano hadis Gus nak pitik, nak sapi rano hadis padha wedi kolesterol rano hadis. Aneh-aneh wae. Wedi kolesterol rano. Wong marah tuh ora kena kolesterol, ora kena darah tinggi, mangane wedhus tahun pisan kok kena darah tinggi ya. Gara-gara mritungno darah tinggi sing sugih lae jek kepengin to. Lah sing sugih iki duwe selera wis sering nyate. Mesti sugih dulu gowo ora usah njaluk agak darah tinggi. Jan dos tengah medhit aku. Iso melarat darah tinggi mangane daging setahun pisan. Gara-gara darah tinggi kan sing sugih lah melok mangan. Jaga sing sugih ra gelem kabeh kan aman to. Ibnu Abbas serane korban malah mbek pitik. Ya pitik jago. Wis kok iki. Ibnu Abbas jenengan alimu korban mbek napa? Pitik. Aku ora korban. Pokoke nak tanggal 10 itu kesunatan orang sing disembelih. Lane kula tiru zaman kula dereng sugih. Ya saiki lah ya orang sugih. Tapi kula niku mulai wonten Idul Adha mesti nyembelih riyen wedhus wedok kuru bisa. Semenjak rada sugih wedhus wedok lemu. Saiki mulai wedhus lanang poel. Tapi riyen bertahun-tahun bertakok itu yang Gus korban wedhus wedok gak korban mayuran. Jadi sapa korban? Korban syaratnya macam-macam lho kudu poel, dari untune ora macam-macam lho pokoke itu. Lah sanatun mbah ngono lantai. Sebenarnya itu salah nggih. Ini saya fatwakan di sini. Sing jenenge udhiyah iku kudu wedhus kibas, umure setahun. Nak sapi 2 tahun. Ana sing darani utawa ditandai tanggal gigine itu benar itu udhiyah. Tapi sebetulnya kalau tanggal 10 itu kesunatan nyembelih apa saja asal halal, asal gak tikus ya. Sehingga Ibnu Abbas itu tiap tanggal 11 ingin nyembelih pitik, dia pitik tenan. Diging pitik. Supaya menghilangkan toma, mergo iku yaumu aklin wa syubun, hari makan-makan. Lah wong Jawa salah kaprah. Berhubung ra kelar wedhus gak nyembelih blas, akhirnya toma, nek ra kebagian mungkin panitia. Iku keliru. Utawa tuku daging, minimal keluarga itu tidak toma. Dia minimal keluarga itu tidak apa? Tidak toma. Iku duro, makanya cara fikih iku malah yudroku kullu, la yudroku kullu. To al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Nek ra iso ideal aja blas. Blas iku larangane Islam. Dadi kan nek ra iso korban wedhus uga ke melarat itu tuku daging 1 kilo. Nek ra iso yo pitik, nek ra iso lele, sementing gak tikus. Wis pokoke ngono. Dadi malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Nek ra iso ideal aja blas. Lha iku tenarukan kula warai tenan. Kula tunjukno ning masyarakat. Akhirnya mulai guru-guru do anut nyembelih tempe cilik-cilik angger foto. Jare anut Gus Bas, enteng cuma korban, takoki wong yang mayoran. Ya sudah begitu dulu berapa sebegitu ulama-ulama dulu. Saiki ora iso korban wedhus gak blas, akhirnya toma. Dan toma nyalahno panitia napa masjid, sentimen ora dikai ndi. Itu salah nih. Ndak baik hidup itu. Jadi kaidahnya eling-eling malah yutroku kullu la yutroku Misalnya al-maisur layas kutufil maksud. Kalau bisa sedikit ya sedikit itu lakukan, jangan sama sekali. Jadi misalnya orang wong wudu, anaknya banyu 1 gelas, gue tangan gak kena, gue sikil gak kena, ya wudu rai ini tok. Liane ditunda, gue pengenan maklum aja di sana rai. Orang wong diutang 10 juta, isane nyaur 1 juta, sahur 1 juta terus belas. Tetap lumayan kan bagi sing di sahur. Kalem nopo? 1 juta, coba terus belas. Nah, wong salah kaprah, wong ora iso terus belas. Jadi
Rabi wong wedok iku syaraté ya ayu, nasab, nurut, apik. Tapi nek ora iso papat sifat iku ya sakanane sing gelem ngono. Aja terus gak rabi lah. Pokoke bangsa blas iku gak boleh. Wong rapal Quran ra alim ya tetep mulang jare Nabi balighu anni walau ya isane saya terus ayat skul wis durang skul. Barokah kulhu ngene-ngene suwe-suwe terakhir barokah kulhu mati husnul khotimah. Wis ngono lah nerangno barokah kulhu sugih kowe ra sugih-sugih. Semoga barokah kulhu husnul khotimah. Wis pokoke sauni-unimu lah. Sing penting ono sing diterangno. Disebut balighu anni walau napa. Mun iki balik teng sifate Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula terangno. Cerdasé nabi nyen cerdas tenan. Lha iki sing diterangno wong kafir lho mboten tiyang Islam. Orang-orang kafir Mekah itu punya tradisi syirik ya seperti dawuh Imam Syafi'i tadi. Ketika Quran turun itu ada dua kelompok, ada manusia syirik dan ada manusia Yahudi atau apa? Nasrani. Disebut ahli napa? Kitab. Makanya Quran kalau membahas orang kafir itu dua diulang. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? Min ahlil kitab satu wal musyrikin. Karena jenis orang kafir itu pasti dua. Kalau gak ahli kitab, ya musyrik. Makanya Quran buat min bayaniyah. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? Satu min ahlil kitab, dua wal musyrikin. Nah itu Nabi menjelaskan gampang. Orang kafir di depan umum dijelasin. Dan saya temukan dalam Taurat Allah tusyriku billahi syai'an. Kalian jangan melakukan syirik. Ini kata Rasulullah. Ya Abul Qasim, ya Muhammad. Mereka masih jangkar, ya Muhammad. Satu masih hafal hadisnya. Sampai nanti setelah ini juga harus hafal. Masalu dzalika masalu rajulin istara abdan bi khalisi mali min warikin aw dhahabin. Fa ya'malu li ghairihi wa yu'ti ghullatahu li ghairihi. Ayyukum sarrahu dzalik. Itu Nabi. Jadi kalau ngajak dialek itu cerdas sekali. Orang melakukan syirik itu sama saja kamu beli budak, beli pegawai atau beli pekerja, beli karyawan. Kamu beli itu pakai uang kamu sendiri, min warikin audabin, pakai emas kamu, pakai uang kamu. Kemudian budak yang kamu beli itu kerja untuk orang lain. Dan hasilnya pun dikasihkan orang lain. Ayyukum sarrahu dzalik. Kowe seneng di budak sing ngono iku. Jare wong kafir tak pateni ana budak, tak ide-ide. Jadi wong tuku budak, tuku pegawai itu, tuku karyawan atau tuku, kalau sekarang nggak ada budak ya mungkin beli apa ya, pembantu atau apa, udah beli mahal-mahal, juga beli kerja untuk orang lain, hasilnya pun dikasihkan. Ayyukum sarrahu dzalik. Apa ada di antara kalian yang suka punya budak seperti itu? Kuluna la nuhibbuhu ya Muhammad. Kita semua tidak senang. Ya seperti itu. Kamu ini diciptakan Allah, dikasih rizkinya Allah, menempat di buminya Allah. Kemudian kamu sujud kepada selain Allah. Itu aneh enggak? Aneh amat. Dua Islam separuh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu panjang. Orang kau Islam ditirakati poso, betul enten sejarah ngoten niku aneh-aneh wae itu. Ono kiai ben pengaruhe gede poso terus tambah ambles ora sunah Rasul. Sunah resi-resi niku. Aneh-aneh.